Lesmana ki ana ngendi to ya ya. Wis tak enteni ana kene. Kok ya ana ora katon. Janjine mono ketemu. Kok ya ana ora katon-katon to. Aku wis tekan kene. Wis tak rewangi. Ora pamit kalawan bapak lan biyung. Mengko nek aku didukani lak yo kepiye to yo yo. Kang, Kakang Lesmono. Kok nenggal, kok enggal-enggal teko to Kakang, aku ki wedi lho kaijenan ana kene. Dek nala. Kaya suarane Kakang Lesmono ya. Kang, Kakang Lesmono. Kang. Kakang, kok ora ono to? Aku nang kene. Kang Lesmono. Ora ono. Kakang kuwi lho mbok yo aja gawe-gawe aku lho, aku wedi. Kang, aku Kakang Lesmono lho. Kok pindah suarane. Kakang, Kakang Lesmono. Kaget aku. Kakang Lesmono kuwi lho aku ya kaget tak kira kuwi macan. Macan piye to ya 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 ngene kok dikira macan iki lho. Lah aku wedi lho kaijenan ning tengah wengi kaya ngene ora katon ninggal katon Kakang Lesmono kuwi lho. Iki mau janjane iki aku ki wes mapan nono kene, mosok kowe ora krasa to, Dik? Mosok? Ngopo kowe dadak bingung goleki aku? Lah kepiye to wong yo ora katon lho Kakang kuwi. Ora satok goleki. Aku kuwi wes mapan nono sajroning atimu. Cemas. Ate. Mula saiki kowe wis seneng to? Aku mapan ana kene. Yo seneng Kakang. Iki mau ki janjane aku pengin cepet. Aku numpak jaran. Lah, jarane luwe. Jarane luwe. Terus tak kei pangan. Tak kei suket. Lah, ora ngerti ya suket kuwi mau ana rine katut kepangan. Jarane kelelepken ri terus ngletak. Lah aku rene terus mlaku ngono. Walah sing marakne randat kuwi mau kuwi. Ngono. Walah. Dek nola. Yo kepiye Kakang, Kakang Lesmono mandra kumara. Saiki aku tak takon. Yo takon apa? Apa wis madhep mantep panggonmu tresna kalawan Kakang Lesmono? Yo sakmestine to Kakang, wong yo wis tak rewangi tekan tengah wengi mapan ana kene kaijenan lho betek-beteke yo among kanggo pengen ketemu kalawan Kakang Lesmono. Ngono lho Kakang. Dadi mak cles rasane ngatiku. Kuwi. Kudune iki sing takon kuwi aku lho Kakang. Lho, takon kepiye?
Kakang kuwi kok ya senenge kalawan aku. Aku kuwi bocah gunung lho, Kakang. Kudune yen to anak ratu kuwi entuke ya anak ratu lho, Kakang. Lho, aja kleru penampa. Anak ratu itu anak ratu kuwi wis biasa. Pancen sengaja sing tak goleki kuwi wong gunung. Wong gunung kuwi kalebu wong dusun. Wong dusun kuwi becik pakartine, lugu. Ya ta? Seneng tetulung karo liyan. Yen ana bot repote liyan mesti dewangi, sayuk rukun tandang gawe. Kajaba kuwi wong dusun kuwi sawae ombo. Kakang kuwi lho mbok ya aja ngono kuwi. Lah gojek-gojek. Tresnaku kuwi tulus ikhlas lahir lan batin. Apa ya kaya mangkono, Kakang? Lho, kek, sawangen kek. Apa to, Kakang? Aruming kembang kuwi bisa layu. Ta? Megunging banyu kae bisa asat. Banjur. Nanging tresnaku kuwi nganti sak kukuting jagat. Lah kok ya padha to karo rasaku to, Kakak? Ah, tenane. Ya. Aduh, gawe kaget tenane ngene iki. Iya, tresnaku mono. Lahir terus sing batin tulus kanggo Kakang Lesmono Mandra Kumara. Wah, samsaya madhep mantep iki aku iki. Ayo, aduh. Aduh, selae. Alah. Yo. Tak tutke kowe dek nala.
tigra kang pala tumingal prang campuh samya ngedali wirdadit wileting kota dayang kong mangun sang idi binjang sang aji micil latinyo ngedali wus you
Sarwata minangka purwakaning kandha. Menika tawanane ora ingkang wonten negari Parang Kencana. Negari alit mapan sukuning gunung keh nang terung. Tatanane mo kaliyan to kinepung watu gumondong. Parang dene Prabanyong ngung ngrebut sorot lan sirating Raditya Karana. Kaperbawan kang dumeneng ing kono. Ponang den ucapna duluke Sang Nata Muda jejuluk Prabu Sasra Hadimurti. Sasra Hadimurti jeluk ing Sang Nata. Narendra Muda pengawak Jawa Rasa. Netra mancara nglira simripate singa bareng brengos trapang pinalintir den sampeaken ing talingan kanan kering abang bergadak paugane halembaga gumendeleng sutukane natko samulagya gandrung-gandrung kapirangu lawan anakipun kelurah Nala Garing Nalawati marmanggung ngecomang handal mingkono ngengkleng kenganglangan pandirangan kang netro sarawean kang asto mengkono ngecomang sabdaning sang buminoto patih dirga patihan kabeh para nayaka praja wadyabala aning Parang Kencana kawula nun wonten tinimbalan ing ngadhawuh sinuwun lungguh kepenak dikepenakke anggon usawan ya nggih nggih nun maestaken dawuh dasar bagus Narendra Parang Kencana dedeknya ageng inggil nyata prawira ing prang Rawa sakti ngalogot brengos trapang pinalintir tanana modot para jayeng jure Jagat Dewa Batara teh Patih Tirkawati. Inggih, kawula nun wonten tinimbalan ingkang ngadhawuh sinuwun. Yo. Kabeh para nayaka praja ana ing negara Parang Kencana. Yo. Ing rikalenggan iki sing ora bakal tetanyom siji-siji bab pakaryanmu kabeh sebab ingsun pitaya yen to kowe kabeh mesti wis nglaksanake apa kang dadi dawuhku ra ya kaya ngono to nggih iki sinuwun sedaya mboten wonten ingkang matuci wandi talah para kawula wonten negari Parang Kencana mboten wonten ingkang kesrakat awit paprintahan paduka sinuwun kuwi wis sak mestine kuwi wis sak mestine mergo aku dipatih si
pengpengan sing iso nyambut gawe ora liya kowe teh Patih Dirgapati. Ampun mangalembono kados mekaten sinuwun. Aha aha aha. Patih lan kabeh para nayaka. Eh, wonten dalem. Kowe kabeh wis ngerti. Ento aku minangka Nalindragung Binathara kang lenggah dampar ning praja marang kencana kene para kawula kuwi padha netali asih suyut sinuyutan ana ngarsaning sun. Sebab apa? Ingsun minangka Nalendra kang mimpin rodaning paprintan negara marang kencana tumrap para kawula kuwi wis sakmesthine adil lan bener. Coba apa kowe krungu para kawula kang serakat uripe? Kowe krungu para kawula sing durung entuk papan. Para kawula sing durung entuk pangan. Sebabe apa teh? Sebabe apa? Sebabe anggonku nglakokke rodaning paprintan ana ing negara Parang Kencana kuwi wis sak mesthine. Aku nampani apa sing dadi kekarepaning para kawula. Kabeh sarwa tak cukupi. Nanging teh rungokno. Atus pundi sinuwun. Sing tak lakoni ora kurang siji-siji nanging yen miturutmu anggonku urip nganti sadurunge aku madhek ning dampar palenggan kene nganti saiki aku dadi panguwasa. Kira-kira aku isih ana sing kurang ora teh? Eje sinuwun. Kepareng matur sinuwun. Menapa paduka badhe gelar jajan mimbuhi kuncaranipun paduka sinuwun? Kula nika tanya, pangapunten, pun sewu sinuwun. Wis ora wancine. Prabu Anom Sosro Kusumo iya Sosro Dirgamala kuwi ngelar jajan. Sebab aku wis rumangsa cukup. Wewengkon ning negara Parang Kencana wis cukup jembar. Cukup ombo. Tetanduran panguripan kabeh sarwa endah. Ayem tentrem. Kurang apa teh? Coba. Coba pikiran kanthi weninging ati lan pikirmu. Kurang apa aku, he? Nuwun sewu sinuwun. Blabar pisan kula mboten mangertosi. Kula amung nenggo dawuh paduka sinuwun. Ya. Yen pancen kowe ora ngerti bakal tak wenehi ngerti. Ngene teh. Negara Parang Kencana iki gedhe. Jembar. Makmur ayem tentrem. Nanging yen sing lakokke rodaning paprintahan kuwi durung ana durung duwe dedampingan, tegese durung duwe bojo, padha wae teh. Sebab kowe ngerti kekuwataning wong lanang kuwi ora liya ya mung wanita. Maju mulya makmur bisa mimpin sakabeh kuwi kekuatan sing dadi dasare ya mung wanita. Mula kabeh wae sok yen kowe wis nduwe bojo tak kandhani kowe kudu sing gemati karo bojomu. Ya kudu sing setia. Yen umpama aku kuwi nduwe dampingan Ora kober klamben aku. Mesti bakal tak jogo. Tak jogo prajane, tak mulyakke uripe, tak seneng-senengke atine.
supaya dongane wanita tumraping wong lanang kuwi tumus. Ngerti teh? Ngerti ora, ora penderlang-penderlang. Sedilongkas meh rapi to kowe.